Dina iki pun Bapak diwenehi kewajiban dening Prabu Duryudana supaya mateni para Pandhawa. Sebab Pandhawa iki satrunging cakrakan tumraping para Kurawa. Lah, mateni Pandhawa iki ora gampang. Mateni para Pandhawa iki ana dicara kudu iso mateni sing diarani pamongil dhisik Semar Badranaya. Oh, ngaten Bapak. Mrotono laku jantranipun Bapak. Yujuk ana ing karangan bentel mateni Semar kuwi dhisik supaya bisa dadi pancakan masinipun Pandhawa. Dupi mulak kula nampi dawuh pangandika Padwandara Werkudara yen to negara Ngamarta ketaman pagebluk mayang para larang sandang larang pangan akeh memala lan penyakit ingkang
dumadi wonten ing Ngamarta kula ngrantes kula watara sing kula ngrasake susah jebul panggung paring dampuh bareng pageblung mayang mara negara Ngamarta sinuwun Puntadewa murca saka praja tanpa pamit kaliyan para kadang kula nggih ngrasake bingung Ngamarta keneh pageblung kok sinuwun Puntadewa malah lunga Ndara lajeng paring dawuh asa jemangkah wonten Ndarawati nyuwun pitutur dhateng sinuwun Prabu Kresna lah kok jebul wonten Ndarawati Ndara mboten panggih sinuwun Kresna ya murca saka praja Ngamarta genger pageblung mayang para dumadi larang sandang larang pangan akeh momolo lan penyakit sinuwun Puntadewa lunga sinuwun Prabu Kresna ya murca saka praja lah kalene ngopo iki lho renggasing prayoga Den keparing kula tak matur dhateng sampeyan Ndara Koden prayetno kemuire si pandale Sityani Kondoyono Titi sonyo Purnomo sasi Kilar-kilar semeding tengah Latar Boten gojek niki nglipurati kula sing nggih susah. Ngamarta ke Taman Pageblung sinuwun Puntadewa tindak saka praja tanpa pamit kali sampeyan. Sampeyan duduk Ndarawati lah kok sinuwun Kresna yo melu lunga. Upama lunga menyang endi, upama dolan-dolan menyang endi, upama tamasya endi. Kok wektune mboten pas, timing-e mboten tentrem. Ngamarta ke Taman Pageblung kok sinuwun Puntadewa malah murca. Aku njaluk pituduh pareng kowe. Nggih. Kula bakal nyuwun dhateng sampeyan. Ning kula pirang-pirang dina iki ngimpi mboten penak. Kula ki rumasaku kaya ngimpi mlaku ning pinggir jurang atau pirang-pirang dina iki. Amen kudu kejebur jurang mawon. Ning rahayunipun kula bisa ngrasake gandolan wit-witan kaliyan pang ingkang wonten pinggir jurang satemah kula slamet. Lah sing nglametke dudu sapa-sapa, sak ngertos kula sing njudut kula niku Ndara Werkudara. Ipen. Nggih. Banjur apa sing kudu tak takoni wong ipen iki sing iso ngrasake mung kuwi. Upama kowe goro ati ora ngerti. Kula mboten goro, kula saestu. Saestu. Banjur kula ngrasake impen kula menika kegolong Tityani, Gandayani, Puspatajeng telung perkara menika kala kegolong Puspatajeng. Tur kadolo dase. Kadolo dase dadan blok-blok niku ya. Kula ngrasake ana bebaya anguk-anguk wonten ngarep kula mantulungi. Mangale dang kiwa tengen karang kadempel ing sajak ana wujuding paranmuka sing gawe dhateng kula tilik karang ruwet karang kadempel gedene arep mateni Semar.
Kula nyuwun tulung dhateng sampeyan Bawa Kudara. Kula tak golek pituduh. Nek ndi nyuwun kula dewa. Simo kalbuno tekan koyo. Rikala mudya samudya.
Mula matur sing kuwasa bali mapan ana ing tepi siring kang bener. Ana ing tepi siring pangkis ya. Semban dawuh sawan yang njur Prabu Rudrawati supaya aku ngikut lurah Semar Badrana. Apa nyata nggonku mandikani marang rakyat para prajurit saka Nurut. Lunga bareng kepapak barisan sing anak tunggate Jati ngarep mekar payune kowe jawur bareng. Ora ngarep dhewe ana bocah nom-noman gedhe dhuwur gagah prakoso bujet wok simbar jojo. Ora kaya jomati tamporan jenengmu Sara. Yen takon marang aku Raden Antasena. Lho, Mas Anta. Antasena. Lah iya Mas Anta. Antasena dindak Anta nesu. Ayo pol kaki kowe sapa? Yen lakon marang aku iso Anta nggo bareng ngandani Kanjeng Sunan Prabu Rudrawati. Kapan to pangkatku tumenggung jenengku tumenggung Purbaya Pati. Mas Antasena. Ora kene dina mundur aja wis maju di Semar Badrana ya lurah apa karo dipun. Apa ya waktu beli gulune tak bondore tangane tak lunasane nyawane. Apa nyata ora tondo tondo sak duwe kowe bakal gawe katentreman kang ngadep kowe bakal mati marang Semar Badrana. Antasena ora bakal meparengake yen ngono kowe wani karo aku besok wani saiki apa dene. Kowe lak pengen modar dadakan kowe Antasena. Ora bukan wis maju karo ngarsa 1000 bareng maju. Sayuta bareng ora Antasena ora bakal mundur jangka undang kanthi wangit. Ora sampun kita nang Kabar yang belum termoyak paling sanggung yang balipun Oke, kendel pondowani Kewani sumbar marang tumenggung Purbaya Pati dalam monto sewu baru untuk maju saya kalau mongso antep tanganmu kalau mongso atos balungmu kulitmu aja takon dosa Antasena. Apa nek kok marai tangane tumenggung Purbaya Pati di balik dada resik karo rapat gurani dadang lo batangmu jangkemmu.
Wadya kala saka negara Mbuh Barong tumenggung Surya Duk Siksaka. Antarsa ora wae. Semar Badranaya ningsih endi? Semar Badranaya ora nganggo ningsih. Lho, lanang to? Iya. Semar nang ndi? Lakon teluk Parangga Semar. Yen wis bisa nekake dadane Antarja. Wah! Bos Pak. Oh. Wah.
barang sang samyodu kabdaya ambek yasa adon jurit Sumatera Yo, yo.
aku iso ilang to karo kowe iki. Wajahmu ki modele koyo dono kasih kaya kumpul tadi. Aku baru disuruh dapat ini. Aku gak dia mak jungkit, masih yang jungkit. Timpang, terusnya dijentiki terus. Baca. Suku burung. Suku burung. Suku burung. Suku batok. Siromo Leulai yang ada di rekreasi catering, jadi kita ya jalan-jalan kok. Itu request lah, aku ikut nunggu rekreasi aku kok kayak sampah kita ngomong mak sendiri dong. Ya, PD mau om. Ya jajal, dua sekali itu sebelum datang ke rekreasi kok. Ya. Jadi kalau nanti lawan ini ngejari ayo mau bumbang-bumbang aji-aji kowe dhewe. Ayo dong tadi pasir to, Teh. Ya. Suku gato. Gato ela. Siromo. Ini batinnya Pak Madun kalau Pak B. Anak diri halus-halus ya Mas. Tepuk tangan buat kita kalau wani suku-suku bakso. Ya Pak Pre, kalau bakso. Ya aja mek ninggali kancane mendino lho kan temu suku-suku bakso iki Pak Pre. Ini mau. Ya Pak bojone Pak, kalau suku-suku bakso. Ngibur kancane. Ya karo anu, gandengane karo apa ya iki? Oh anu. Tak sebut dia pada warna tertone gini. Ojo pada lanang itu adu brengos. Ya Mas Bre, ayo Mas ngomong bakso ini di Mas Bre. Burung. Ya Mas Bre, ngibur kancane. Kalau ini ngepilih bareng. Kalau tintanya dewe lagi coba kancane. Ayo Pak, disangkan kalau intan kita dengannya. Yoin. Nah ini malah nguyuh.
kok kaya banci. Ya harus kita ngadung siap-siap tentu ke cewek ya. Oh. Yo joget yuk. Yo perang yuk. Yo hiburan yuk. Semar pateni. Tugel gulune. Ilangin dase. Diodol-odol ususe. Diodol. Iku ora anu kuwi dipitet ya. Nah, ngono kok datang kangge Sukadi. Oh! Semar ngendi? Ono. Sanggar Pangandaran. Kon rene pacarmu kuwi kon rene. Semar larang kawin. Hey! Hey! Ajar awake dhewe. Apok karo kanca warnet, apok ndase dhewe. Kowe butuh mulan toto. Angine semile. Karo kanca langgur jaket. Kowe butuh ora minggat suara bener aja takon dosa. Gateng jangan. Semar ora rene. Ora perlu goreng Semar iki waku doro tadi. Lah kokoh getihmu. Ati.
Akarya manusia tinjo kumbang ngajak ing awang suswaning dinggone miwadaling kangkung tapake kondong ayang yang kok cocok karo ngarep iki Rajapati iki mungsuh wong gedhe dhuwur sing jeneng Werkudara angger ngamplung diendani mesti kepleset. Angger ngamplung diendani kepleset. Ya nek kepleset kulit gedang ana lumrah lha iki kepleset. Barang kasap kok ya iso nggone iki. Aja ngakon dosa anak-anakku mundur lagi. Iki sing mbeteni Semar genah wong tanggon-tanggon. Genah wong tangguh-tangguh. Ini tak kebutke angin Garuda kendang ketakon dosa guroni batange. Besok mendemo baris kang prayitno ayo saronto
sampeyan iki pedesen lho piye. Angger petuk Semar kok wah kok ngedeni lho sampeyan. Golek saloga niku mbaya sing apik. Angger petuk kancane kok wah. Ya nek wong iki ora kaget, tandane kagetan terus mublak. Lah niku. Ndoro Semar Badranaya kuwi kula sawang perane sampeyan radi kedederan. Nika wau wadyabala saking pundi? Kula kok kaya urung tau kok. Manut katrangan sing tak tampa. Pandhita saka Guwa Barok ing ngaran Begawan Dewa Wisa lan wadyabalane Prabu Rudrapati sak andhane. Yen Rudrapati ora sepiro ing bareng pendhitane gerang dampok kempong pirot jabulan makun upuk ning payudan basan kaya mung nyebul wae anak-anak Pandhawa klebaku ambruk lalu anono Semar ana sisih buri aku roh kumripate pate sengguni nah pendhita sak wadyabalane iki mau layane Kurawa darat sadurita mel loro nek pancen kaya ngoten nika genah sampun cetha sak akeh-akeh pawongan sing demen kali sampeyan ning njaba kono isih akeh wong kang gedhe kebalu sengit kaliyan sampeyan mula basa pecak boko sapecak kudu ditindingi aja nganti gawe kuciwaning liyan ing pengangkah menika wonten wingkingipun barisan ana Kurawa niku satu mungging cangkrakan tumraping Pandhawa. Nek ngoten Dewa Wisa niki dudu sadengan pendhita. Genah niki pendhita serayan, pendhita sewan yen kaya ngono. Apa kowe arep maju mboten? Niki nek kula maju ra urung niki mengke lakone rampung. Nek rampung mosok ya ini wis arep rampung. Lak mboten becik. Kula nyuwun tulung mangtata prajurit ngamarta. Mangkupengi karang adempel mawi pager dengkul putra-putra Pandhawa sak iso-isone Dewa Wisa lan wadyabalane aja nganti mlebu wonten patunggon kula ora arep nyang endi kula tak golek tombo kangge patung blok